Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis to, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa asik kate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Garukaca kecil kae ming sak anakku. Mungsuh Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ngopo Gong? Ming jajal kok. Oh, median ora. Angko nek di ngonoke ra metu. Ha iya. Ra rugi ta, Tru? Diwasle ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Ra rugi ya ta ming gembrobos tok. Ha iya. Ya bener pancen bener. Sing prayitna ngati-ati, Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Kong. Oh ya nek ra lali. Oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok ndur nek ra lali. Karena wong kedurungan ina lali ember. Ngropo kok sing dienggo pawatan kok ina lali salah apes karo mati. Kacarian putra lamun kawegasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda piye kok mlayu, Truk? Piye kok mlayu? Tantang-tantangan karo Prabu Baladewa tak tutke nang mburi kok. Prabu Baladewa ngidul kowe ngalor ki tenan ora sida gelut. Aku le mlayu ora perkara wedi karo Prabu Baladewa, Gong. Terus aku ngerti Sinuwun Mandura kuwi minggo dalan terus ngawe karo anak-anak Pandhawa, utamane ora pangling putrane Ndara Werkudara komplit, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Sumelanging atiku nek nganti perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan, tegese dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Terus sing dadi tok sumbering salah Petruk. Mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petruk. Lah nek aku musuh anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno? Kuwi mbiyen sing momong aku, sing gula wentah ya Petruk, bareng gedhe kok aku gelut karo bocah-bocah wingi sore ora ngisini-isini to. Nek wong gelut ki ora pandang umur, Truk. Ming wani apa ora? Terus nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya rasah, mau rasa wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa, dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa, tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Ane nek nganti aku musuh Raden Garukaca, musuh Ndara Antarja, Ndara Antasena, aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane iku. Dipresani piyai akeh ngene iki dalane Petruk ki tukang pomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ra krasa, Truk. Edan ra krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong ning Karang Kadempel merga pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati." Bapak iki meneng wae ora kagol, ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar ki piye watake. Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning atine bapak iki kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin, Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem ning atine ora seneng, mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Gong. Heeh.
Aku terus kowe mulai. Kowe seneng wae nek DC wong sak desa Karang Kadempel. Petro nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya iki mbangane wirang wulung modar terus. Mbangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Gong. Heeh. Aja mulih. Isin aku nek mulih. Nek kan mulih dhewe kana. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya ya ning jane kowe ora ana nyatane. Weh, aja dipadhake bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis ta, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa sikate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Garukaca kecil kae ming sak anakku. Mungsuh Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe ketoke kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Petro metu Jawa. Bareng tekan kene imbas-imbis. Ora padha karo dek ning kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke. Nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambi tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Tru. Oh iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Aku kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asli, ngopo aku urip bendina ming dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis Tru malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista. Kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka mbelani bebener, mbelani wong tuwa, mbelani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning alam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati madya, mati madya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kowe ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jemuah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nah aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe le mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kondur ming sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburimu ya, Tru. Ya. Ora kira-kira ana sing teka ngeyel, jak rembugan ra kena, jawil aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Heeh, ya. Entar sing ta kuwi? Oke, ora masalah. Nek kowe ora ngerti, kowe ora ngerti. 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 Nek ko
Milujeng Den. Slamet tekaku, Truk. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampean rawuh niki sok ngejak Gojek Petruk. Kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan? Truk, Nun. Kowe tak takoni jujur ya. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbuh karo ngendikaning Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Uluna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran, meranut pradata adil negara Ngamarta, merga kowe kawula wani karo Bendara. Gong, ayo. Gong. Sik wetengku lara itu. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono ae. Jak omong-omongan sik aku tak ngleremke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh. Iki lho Truk, kaya wong meteng arep bayan ya lho. Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing jenengan tampa aja mung laporane Sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk iki lek duwe karep kaya ngoten niku bener apa salah? Kowe wani karo Sinuwun Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrap kula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa, dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuge piye. Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang negara Ngamarta aku arep bangun kayangan." Pepundhen Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Kula sowan teng negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati, Pak, ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Lah dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja negara Darawati. Terus niki duwer niki sing ngomong akeh-akeh. Ngandhake nek Darawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Tur sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Heeh, terus Bagong muni ngoten niku Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa ora tataran gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Mong kere, mong dapur ke Petruk wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke Sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke Sinuwun sampun menika perkawis karo Sinuwun Darawati. Panjenengan mboten satumut-tumut. Yai Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petruk, bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat. Mung kere arep bangun kayangan ki sing nggo bayar cengele bapakmu ki piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jebul saniki nek sampean kula unekke Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodok, ungglah-unggluh ngalor ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunekke kaya nek Sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kere tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, lah. Aja kok nuwun sewu mung wujude Nalendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula rumangsa dianak-anakke kayangan tau brabrik. Niku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Piye? Dadi penak wetengku piye? Sikat saiki. Oh sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari. Jawel ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso. Yen ngono nek aku mau mbonto karo kowe kleru, aku kleru terus. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah kene iso menggalih. Ning nek ngono aku tak ora iso mbontok, ora sida mbontok kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo akeh sing arep njongko patimu. Sinten?
Kakang Garukaca Kakang Turjo diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon bondo kowe, nek ora iso bondo kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo pepunden. Kowe bakal dijangka matimu, Truk. Aduh. Aduh iki kok migren dadakan to iki. Aduh, aku kok migren ya, Truk. Mudarana. Kowe anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Ayo Mudarana. Ya ora ana sutra. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe ora. Nggih ya pripun? Lah kula terus jalan ning Ewangi ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ngewangi, kowe maju petukno. Ning aku njaluk karo kowe aja wani karo Kakang Garukaca Kakang Turjo. Mergo kae bendaramu. Mengko ndak diprisani wong akeh ora apik ora becik. Oh nggih. Nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Sik to. Diantem diajar iki lara Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kuwi iki. Iki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong lara, tak nggo uripe wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digawa wae dhewe kan rasa bolak-balik, ha to. Iki ora pasangan ya, Nyuk. Wah, lah kok ngono aku munyuk. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan dengkulmu amoh kuwi ora. Ono menungso ya dilas. Nggih. Dadi nek kula lara ditambani nek mati duripke, ya. Ngono ya, nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kose. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Monggo aku jedul. Tenan? Iya, nggih. Wis ngono wae tak tinggal, nggih. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, median ora. Angko nek di ngonoke ra metu. Ha iya. Ora rugi ta, Tru? Tiwas le ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Rak rugi ya ta ming gembrobos tok. Ha iya. Ya bener pancen bener. Sing prayitna ngati-ati Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Kong. Oh ya nek ra lali. Oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok ndur nek ra lali. Karena wong kedunungan ina lali ember. Ngropo kok sing dienggo pawadan kok ina lali salah apes karo mati. Lah kalau Ndoro Garukaca tekan kene lho. Wah, saka dhuwur, Gong. Wah, lah ngati-ati, Truk. Ya, aja entuk bales kowe ya.